Pokoknya lo mau ini mau lanang ora iso koprol kalah arep bancino. Yo! Aduh, duh. Pinter. Jan. Aduh, duh. Geten sitoke, Dang. Dang. Kok yo iki arep enek sing nambahi apa ora Bu Ibu? Dang kene. Lah kan sing dimek susu kae ning kono kan mosok ora dibayar iki kok. Yo! Wis duwe iki gelem. Gak oleh dijupuk nganggo tangan. Oh, tambah ibuke. Monggo lebet mriki, Bu. Nah, alhamdulillah. Susu malah mari.